sampun pikantuk nugraha ingkang tanpa upami saking Resa Dalem ing Rama Sang Prabu Brawijaya Kertapi. Kaparingan bumi wujuding alas glagah wangi. Sinangka babak menika sampun mujudaken boten ketang alit menika dados kutha raja Yai Kasan diangkat dadi Dipati Natapraja. Yai Kasan Mojopahit pindhane kembang sampun mingkup. Sampun ical kajayane mboten jeneng kula munggahi Gusti Kingmakwas menika mboten. Mojopahit namung kantos saumur jago. Yai menika bareng Yai Dipati Natapraja badhe kula inggaken pinangka ratu utawi sultan. Pamanggipun gunang ingkang ngalap dhateng kanugrahan pagi. Kula taksih tidak sepisan menapa sekinten kathah para kawula ingkang yang kuyuh meneh panjenenganipun kula kawisuda. Yai Kas
Ambon ngantos uwas lan sumelang. Para wali sedaya tetep nyenguyung Kyai Dipati Natapraja diangkat dados ratu Kalisura. Arek Kyai Dipati. Inggih kula kajeng. Pamanggihira Menawi pamanggih kula sarujuk dhateng pangandikanipun Rama Sunan Gunung awit menapa Sang Prabu Brawijaya sakmenika rak sampun inggih saking sasana Majapahit minggah wonten ing Redilawu dados ing tanah Jawi menika sampun kumplang boten wonten ing suwi menika leres Kanjeng Adipati Natapraja. Kula menika sarujuk sanget menawi panjenengan badhe dados sultan. Jalaran menapa? Sasampunipun kula naliti wonten ing Kadipaten Bintara Demak. Ing Karang Pradisan minggahipun wonten ing Kutaraja. Panjenengan menika tansah adil. Menawi panjenengan jumeneng sultan, kula sarujuk sanget. Kados ngaten saurku kilanipun para-para Inggris. Sarujuk menawi kula nuwuni keparingipun Kakang. Yai Gasan ing mriki kula minangka atas nama adicara badhe mbiwaraken Yai Dipati Natapraja. Kados ngaten Kakang. Kabeh kawula ing Kadipaten Bintara Demak. Uga padha diseni ya. Rening Dipati Natapraja Kasan diunggahke dadi Sultan ing Demak bakal tak paringi jimat asemu dijuluk Sultan Patah Senopati Jimboningrat Ngabdurrahman Penembahan Senopati Palembang ya Sultan Al-Akbar Saidin Patuk Agama kengok spesial ing Demak Bintara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarawipun sarta ketinggal satata Kakang. Mugi kersa nampi dhateng sungkem dipuri. Kula tampi dawa ingkang sesami-sami. Kanjeng Adipati Natapraja. Namung sowan kula tuwuh pitakonan. Sasampunipun sikil kula ngancikaken wonten ing Gapura Kadipaten Bintara. Kula mireng jumblek guring Miriem ambal-ambalan kaping 3. Mongko menawi wonten tengara ingkang kados mekaten pratandhani wonten wisudan utawi jumenengan. Menika leres menapa mboten? Kakang pun. Menika menapa kedah kula wangsul kanthi malih. Boten sisip pangandikanipun Kakang Sunan. Tengah riyep ambangan swanipun
wani-wanine ndadekke sultan ing Demak mongko punjering pemerintahan menika wonten ing Majapahit. Iya. Nggih. Nuwun sewu. Menapa mangke mboten winastan anak keng durhaka. Gitu. Mongko apa meneh kok jumeneng ratu sultan. Arep tumindak apa wae kuwi kudu njaluk pangestune wong tuwa. Lho saiki dadi sultan kok ora nyuwun ilah dalem. Mongko punjering pemerintahan ing tanah Jawi menika ngersane Sang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Lho kok wani-wanine sampean ndadekke Kasan dadi sultan ing Demak Bintoro. Yai Sultan, aku tak mangsuli karepe Sahid nggih Sunan Kalijaga. Yit, ya. Aku wis nampa kabeh atur pratilanmu. Sebabe apa toh? Kok nganti aku wani ndalangi Kasan tau gahke dari sultan. Mergo aku duwe gegayuhan. Gayuhanipun. Tak sawang. Ya dina iki Majapahit pindhane gaman wis ilang yonine. Lho nek jaman Hayamura percaya Majapahit bisa nggayuh kencar-kencar anggayuh kencana rukmi. Ning bareng saiki ya nggih Said. Ora kok jenenge aku sing laku, sing kuwasa kuwi ora. Ning Majapahit iki pindhane kembang sing wis mingkup. Umure mung kari saumur jagung. Sang Prabu Brawijaya Kertabumi kuwi titah sing kinacek sepadha padane urip, ngerti ombak ungguling jaman. Jadi aku duwe keyakinan. Nak anak lumrahe tega karo bapak, nek wong tuwa ora tegel karo anak. Mulya nggih Said. Mergo mbak-mbing jaman kejaba kuwi kasane sapa? Kasan kuwi tis ratu ing kraton Majapahit. Mula kudu siapa? Putra Ratu Kertabumi kok banget. Kok gak do meri, tak cilaku lho hetarku. Nun sewu. Nek kula sing oleh-olehi ngoten niku malah mboten leres. Cara tembung gampange niku halalun bil halalin. Menghalalkan segala cara. Gitu. Mongko Majapahit niku nembe surem. Sang Prabu Brawijaya tilar negari Majapahit. Pawarta sing kula tampi munggah Gunung Mahendra, ya Gunung Lawu. Saiki Majapahit dijeki dening Adipati Girindrawardhana keling Kediri. Iya. Lho kok ora sabiyantu lan wong tuwa negarane, lho kok malah dadi sultan ngembari panguasane Sang Prabu Brawijaya. Mongko Kasan lan Brawijaya niku anak lan bapak. Gelare wis ketok nek nyenggol marang rasane wong tuwa, gelar Sultan Patah. Monggo tembung patah kuwi yen dinalar digagas umume pedhot. Nek ngono pedhot antarane silaturahmi anak lan bapak. Gitu. Tur melih nek gelem nyinaoni marang kahanan. Gitu. Nyinaoni sejarah sing wis lumaku. Para wali ing tanah Jawa bebodro. Gitu. Menika saking pali mirwane Sang Prabu Brawijaya. Lho kok malah nggunakake kesempatan tegese kalodhangan wektu. Sang Prabu Brawijaya lagi menggali perkara negara krana digusur dening Girindrawardhana. Lho kok wani-wanine sampean ndadekke Kasan dadi sultan. Ing ajeng kula pun matur mengke ana tetembungan ana anak ing Durhaka. Niki sing repot ngaten.
Sunan Bonang. Said, Nggih. ya iki lho. Yen dinar sing dawa. Umpama ana anak wani karo wong tuwa ya duga-duga gawe sing antakon. Nek gelem menggalih, gelem mikir, gelem nalar. Sang Prabu Kertabu mesti matur sebabe apa? Kasan dadi surat iki padha sabila merga Majapahit grubuk. Gegawa saka Girindra Wardana dadi yen Demak dadi negara sing gedhe mung yen brontaing Ratu Mata Girindra Wardana ya iki Jerbasuti kudu mawa piye lho ya. Nuwun sewu. Nek kedung jero niku iso dijajaki cethek jerone kedung. Iya. Nek batine menungso mboten-mboten sing ngerti. Nggih ta? Mboten wonten sing ngerti. Ngajeng kula pun matur iki perkara anak karo bapak. Tur meneh kalodhangan. Sepisan mawon kedadian niku pun salah. Kasan diwenehi bumi glagah wangi. Maune alas gedhe kuliwang-liwung dibabat dadi Kutagara. Dadi dukuh sing rame. Lho dadi bupati gelar Natapraja sepisan iki ora njaluk lilah karo wong tuwa. Wong sedenge omah-omah, sedenge bebrayan kang umum. Gitu. Arep ngedeke omah, arep apa, iki rembukan karo wong tuwa. Lho dadi bupati ya ora rembukan, saiki sultan. Ana kalodhangan wetukang ora apik, Majapahit lagi brubuh, malah kepenak dadi sultan ora menggalihake sengsarane wong tuwa saiki kedarang-darang ana ing Gunung Lawu ya Gunung Mahendra. Tapi Iki mlaku gumul setahun jemblek setendek. kok ngoten? Biyen ana apa, Hit? Saiki ana apa? Biyen saben-saben kowe tak perintah ora ndadak Suraya. Sareng kowe makar lho bareng saiki. Oh. Yen ngono aku bisa ngarani. Kowe iki pindhane Kendhing Wadah Masin. Tak gojak sedina kaping 7 tetep gandane Basin. Sapa to Said? Biyen Brahmacora. Kowe maling kowe begal bareng kowe tak baiat kraso aku tak dadekke wali. Lho ora mokal. Nek kowe wali kok masaiki gawe tayuban. Gawe ndalang wayang kulit le. Tadi yo le. Tayuban kuwi maksiat. Tayuban iki dosa mbok lakoni. Ya lupa ta, His. Malah tekan ngono, Pak. Ngoten niku nyenggol malah rasane liyan. Ya ta ora. Monggo wonten tetembungan. Nggih mboten kula selaki. Aja sok jiwit marang liyan. Nek awake dhewe dijiwit krasa lara. Aja nyenggol karo rasane liyan. Nek rasane dhewe disenggol krasa lara. Mboten kula selaki. Gitu. Wali ing tanah Jawa sing seneng kabudayan niku pancen kula. Aja meneh kok dalang, aja meneh tayuban, ketoprak, samu barang kabudayan kula niku seneng. Mergo kula niku duwe gegayuhan, duwe cara. Wong Jawa ki senenge apa? Nggih ta. Wong Jawa ki senenge kabudayan. Lah carane kula dakwah. Kula lewat budaya. Wong Jawa senengane budaya dicedhaki nganggo budaya. Insyaallah sithik mboko sithik. Nek wonge nglenggono kabuka atine mergo mlebu ing Islam kuwi ora ana peksan. La ikra hafidin, ora ana peksan jroning agama. Senenge wong Jawa apa? Kabudayan, tuladane tayuban. Tayuban niku nggih kabudayan Jawa. Tinggalane nenek moyang kang wajib kita leluri, kita pepetri, aja diololo. Nuwun sewu. Gitu. Tayuban saka tembung toyiban. Tata guyub rukun. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Tayuban kuwi mesti ana waranggana utawa sindene. Iya. Gitu. Ana waranggana. Gendhinge waranggana kae piye? Ki nek dilebokno ing Islam nyebut kalimat tauhid. La lelo gitu.
La ilaha illallah. Nyebut marang asmane Allah Subhanahu wa taala. Lah sing nayup apa jenenge beksa. Beksa kuwi karepe apa? Ngebek rasa. Diotak-atik masuk. Diotak-atik bener. Beksa ngebek rasa. Tibane ngene ku wau. Aja nyenggol marang rasane riyan. Nek awake dhewe disenggol rasa lara. Nggone beksa piye? Nah, tangane ngene mesti. Sing telu digarake, sing loro diingkupke. Iki nek dilebokno ning agama Islam, diotak-atik mathuk. Iki lafal Allah. Alif, lam, ha, Allah. Sing nyipta jagat sak isine, Allah Subhanahu wa taala. Beksa mesti gunakake sampur. Karepe sampur apa? Sampurnake amal ibadahmu. Sampurnake uripmu. Sampurnake nggonmu nyembah marang sing Maha Agung. Aja dibeda-bedakake. Nek wong Islam ya kudu salat sembahyang ana ing musala masjid. Wong Kristen ya ta. Wong Buddha, wong Hindu duwe panggonan dhewe-dhewe. Dadi sampurnake amal ibadahmu ing alam dunya. Lah iso diarani santayuban kudu ana iringane. Apa gamelan? Gong, gamelan. Gamelan ki nek diurati ya ana maknane nek diotak-atik mathuk. Mosok ana nggih lho. Upamane lagi kendange ditabuh ndlang-tak. Ndang ilinga cah. Ndang salata cah. Ndang ilinga karo sing Maha Kuwasa. Ndlang-tak. Ya. Sarone diduk ning kenong-enong. Ning nong gonge ditabuh gong. Ning kene ning kono ayo padha nyembah sing Maha Agung. Ana meneh gamelan dituthuk suarane blero. gamelan apa kuwi le? Enong. Kok kliru? Iya, dituthuk to jane madani sampean. Duh, mosok iya. Nggih. Ngendi kok aku percaya? To lho, madani sampean. Piye? To sonan bonang kaya Gento. sampean sing ngomong dhewe lho. Aku musak demok Sonan bonang aja dipaidu. Kok penemune wong kuwi beda-beda, kawruhe wong kuwi beda-beda. Tur meneh nuwun sewu Rama. Aja ngolo-ngolo kabudayaan. Tembung budaya, budidaya, pambudidayane menungsa kanggo gayuh. Ya ta? Kanggo gayuh urip kang sampurna, urip kang kepenak. Iki bisa murakabi marang uripe manungsa ing alam donya. Mengko nek ana tetembungan poyok-poyok bakal nomplok, poyok-poyok bakal nemplok, cilaka Rama. Sahid. Kowe kok pinter ngotak-ngatik mbok walak tembungmu mergo kuwi hakmu kepengin nutup-nutupi keringganmu. Nanging kabeh kadhe ketoprak kantayuban tetep maksiat. Semune kawitan hingga pungkasan kowe ketok ora kasdul kas. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa. Neng, ayo lho. Rungokno tembungku kang pungkasan. Negara Demak Bintara le tanpa saet tetep mlaku rancak. Jebul leres beda ing panemu. Karep kula niku sae. Kula mboten badhe ndamel ala. Jalaran kula ngemutake. Kula niku wonten sing mestani Qadri Jaka ya ana sing arani Hakim Suci ya Hakim Agung. Monggo gegayan kula karep kula niku nek rukun ing ajeng mlampun matur rukun kuwi agawe santosa, nek cerah mesti bakal bubrah. Dene Rama Bonang sampun medhar sadonge kados mekaten kawiyos dipun sekseni Sagung Santana kawula ing Demak Bintara. Nggih.
kula tampa kanthi legawa lila hak demi Allah. Nanging saderengipun kula nilaraken pendhapa Demak Bintara, kula badhe matur mugi dipun sekseni sedaya kemawon. Wa mandulam nahum walakin dulamu anfusahum. Gusti Allah niku ora bakal nyaniaya marang umat. Nanging umat kuwi dhewe sing gawe sengsarane kapribadene. Nek cara tembung Jawane aja sok nandur kaluputan kang siniram banyu lali. Ya. Ngerti nek luput kok ditandur. Disirami banyu banyune lali. Teman bakal ngunduh wohing karepotan. Sing nyengguyung kasam menika sedaya wali songo. Ditinggal siji isih 8. Apa 8 kudu kawersi tak mboten. Nah, perkawis set dipusingiraken wigati Joko Genong Pino Pahlawan Negari mangutus lan lagi dikirim supat saking tangan Gerindra Wardana.